ya, selamat pagi, selamat beraktivitas pemirsa. Iki Bu Esasa mulai kerja pemirsa ya. Memang buru-buru ke kerjaan, langsung meh mulai pemirsa. Resik-resik langsung mulai, soalnya Cik Salsa tangannya sakit deh. Pokoknya masuk awake panas, tapi ini ya awake panas, mergo tangannya patah ku ya pemirsa ya. Tapi bocahnya ya kuat pemirsa. Ngomong gue tetap kerja gak apa-apa Bu. Moga-moga awake wis adem pemirsa, soalnya kok sangkal putung kuwi digaweni obat ya pemirsa. Nah, siki bercerita ambil pemirsa ya. Ya aku mantu. Tunggu sampai tekan rumah ya pemirsa ya. Ini perjalanan tambah rokok. Pemirsa iki mandek sik ya ning pasar. Ning pasar merah mampir golek. Golek jajanan bingung kok pemirsa, hari ini engko ana acara arisan neng mai Bu Salsa ya. Wis tak golek jajanan sik, ya lokasine pasare wapi pemirsa. Pasar merah jadi api saiki aku tak mendelok mendelok. Oke. Pasar baru pemirsa ya. Mah golek jajanan nggo. Pisan meja nggo. Iya nggo jaminan. Oh, lokasine rono. Badhe tumbas jajanan. Brambang. Parae rono pemirsa yo. Menjeru, bakal jajanan tak teng jeru. Teng jeru napa teng pinggir? Ya jeru anak pinggir ya nak. Mah. Urung pernah mlebu nembe niki. Tak mlebu riyen. Iya. Bubur iki gak ono sing mam pemirsa, dadi yo gak ngono. Ya iki jajanan. Jajanan pemirsa lho pasare ngene. Jajanane yang ini wis habis karena saya cek. Oh lokasinya pasare ngene pemirsa. Wah. Iki karo ndelok-ndelok pasar iki. Wis pemirsa ya. Iki aku direview ning omah iki ambek kurang apa ya? Buah-buahnya cek tutup. Wis engko golek engko ae kita lanjut mulai sik wis dinteni Cik Salsa ya pemirsa ya. Oke. Wis iki hari-hari ini. Inilah pasar Mulyorejo Merah. Wis dadi. Halo pemirsa, singkat cerita teko jero omah. Jajak yo. Mbak Yem Ibu Jalia karo Mbah Ni wis siap nih kene masak pemirsa ya. Wah. Wis, mau jajane sik tak jandale. Jam rolas sangi aku. Tak jandale sik engko sik kurang iki tambahi mang buah sik tutup. Jam rolas sangi nek mateng. Mbak Yem kok gak tandani iki padahal kok ya wis rene. Alhamdulillah. Masak nang Surabaya nang Surabaya sana. Lah iki masakane sapa? Mbak Tok. Oh, digawe rono. Iman tangi masak. Iki mang mateng terus sak jarene nang ngene nang iki ya yuk. Ya apa-apa dia aku melok gak. Ya wis ya pemirsa iki aktivitasnya dia sasa nih di Cik Sasa. Sarapan. Oh, sarapan. Ya wis tak nganu sasa sik. Tak ndange rewangi pemirsa. Bapak Sasa musikan pemirsa, meh tak pateni HP-ne ning ndi? Oh, kene. Tak cilikne sik. He, kok mati malah? Mati malahan HP-ne. Sekian sik. Salsa teng pundi, Dek? Oh, Dek Salsane ya anu metu mbek bapake wis dicak ning ndi pemirsa? Wis ya pemirsa iki mau. Mulih mergawe. Engkem ya meh ngetero ning gene mak nini bereng. Kesibukan hari ini ya pemirsa. Wes iki tak sambung apa meneh ya pemirsa ya. Tak ringkes-ringkes iki engko ngrewangi. Ah ning jero iki. Ah iki teko ngarep gene mak nini nganyuk pemirsa ngeterno pesenane. Ya wis Bu Esasa iki mang gak sisiran gak apa wis. Nak ngger ning omah ya ucul ngene iki pemirsa ya, gak pakai kerudung. Ya.
Mak. Ngalah mak nini panen. Cekerku udah kue teka. Dan sewiwi kue teka. Mak yang udah kraik loh kan nyangkeng. Ya Allah. Kima iso-iso wes belakran udah kraik ya. Mak nini panen kraik. Panen kraik yo. Kok dumbah ke. Terus gowo kraik. Ke pesenanku. Iya. Met tangane kok wapi. Gak apa-apa, gak apa-apa wis tak gak apa-apa. Lah manti. Enek lho. Kegiatane di pagi hari Mak Sunti masak, Mak. Masak napa? Mepe baju. Mepe klambi umbah-umbah. Mak ninine ngunduh kerai. Mak ninine ngunduh kerai. Nih kerainya besar-besar. Oh. Situasinya ini gini. Alhamdulillah gila gini mak ini berantakan. Tani yang ini kis. Angger melangkara tandanya banyak rezeki ya mak. Assalamualaikum. Salam. Mau main-main melangkara dut. Lagi. Bajunya ting cerentel. Apa buah piring ini Pak Kustowo ini mau Alhamdulillah. Bar lempet-lempet gomblok. Bareng ono mek krai mak ninine ki mang dadine ya ngene ki alhamdulillah pesen ceker heeh meh dimasak nyambak napa masak dhewe oh meh dimasak dhewe pengen masak anakku kok padha rene dolan oh nggih aku ndek rencana dirine sok rebu insyaallah oh ya kok tak antuk lewat WA lagi nggih wis meh diundangi mak nini alhamdulillah surate cinta wis teko alhamdulillah malang gini muga-muga ndang bayaran nggih amin kendang ketularan maksudnya pemirsa muga-muga desa saya ndang nututi bayaran meneh alon-alon pokoknya sing kelakon sithik-sithik setiti sing penting ngeblok terus aja sampai ora lah manine yo sing delok sithik-sithik sing kok akeh dhewe ngono alhamdulillah yes, bersyukur ya mak wis ya pemirsa ya kene ngene mak nini aku matur nuwun Bu Sasa campur-campur pokoke mak ninine pesene 50.000 njaluk campur-campur sithik-sithik entah sing penting lancar ngono ae nek mergawe. Ala ya. Susuane ya pemirsa ya wis videone iki tak tutup ning gene mak nini ae soalnya mang wis perjalanan rono rene terus iki endinge ning gene mak nini ngetero ceker ati. Rupane Bu Sasa sampe ora ontro pemirsa ya. Wis wong 200 mak ya subuh mang 100. Mulih mergawe mau langsung. Kuwi krai mak ninine ganyuk dadine ya wis ra ontro. Ya pemirsa ya, terima kasih kanca-kanca dimanapun berada sing ndeloki video ini Bu Sasa. Iki mak nini ganyuk ya dibantu subscribe, like dan komen. Wis pokoke matur nuwun Mas. Matur banget, matur bagi penonton kabeh wae pokoke mengucap matur nuwun tak ambil pemirsa sing komen atau sing gak komen pokoknya terima kasih banyak. Nek komen kan iso lebih dekat pemirsa ya nanti dibales. Dibales sampe mbales. Semua komennya teman-teman dibales karo Bu Sasa. Engko Bu Sasa ya ndeloki kanca-kanca sing duwe vlog nggih mak nggih sami-sami. Iya padha-padha, padha-padha kolek. Sami-sami menyupport sesama teman pemula. Ya sing wis dhisik-dhisik ya malah ya mak ya wis akeh pindho ya ngikuti terus pokoke sing wis miring piringe semua tak tonton cuma kemarin jarang open. Maaf kemarin ada wis miring enggak bisa hadir karena Bu Sasa pas bar COD-nan teko omah gang sedili Dek Sasa jatuh kuwi tangane patah ya pemirsa dadi ya wis pokoke wis donga-dinunga muga-muga kanca-kanca pemula kabeh diparingi lancar rezeki penonton juga ya pemirsa. Wis hari-hari ini Bu Sasa wis ngene iki mau mergawe mangkat bengi seperti biasa. Esok nek entuk pesenan yo ngene iki COD. COD ngeterno antar sampai rumah wis. Tukang ngatur kaya kantor pos pemirsa. Pesen WA langsung diterno alhamdulillah mak ayo matur nuwun banget. Jo lali ya semua teman-teman Mak Nini saling subscribe sama Bu Sasa, saling komen alhamdulillah. Video ini cukup seminar ya pemirsa. Yes, pokoknya terima kasih banyak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ditunggu vlog-vlog selanjutnya ya pemirsa. Iya. Di Mak Nini ganyuk juga. Selamat beraktivitas. Iya.